Bismillahirrahmanirrahim. Hasil pemadatun bantuan lizairi kanggo wong ziarah batal maut ing dalem sause matine wali au qadha hajatin utawa hasile hajat bahwa mongko teh hasile matat minallahi iku tetep Allah alayatil kutubi ngatasé astane wali kutub sahibil waktu kang kagungan kekuasaan ing wektu yuk te iku maringi sapa al qutbu azzaira ing wong kang ziarah wali minal madadi azzaira ing wong kang ziarah wali sause mati minal madadi saking bantuan ala qadri maqamil mazhuri ing atase kira-kirane makome wong kang den ziarahi wali iku yen wis mati pegot tasarrufi ana ing donya iki nggih yakni ora bisa oleh bantuan apa lah umpamane kang ziarah wali kang wis mati ku oleh bantuan utawa bisa hasil kajate iku sanjing Allah ana ing kekuasaane wali kutub kang kagungan kekuasaan ana ing wektu iku mane sampean yang ndonga aja salah ndonga mulane sampean yang ndonga ya tahiyatul mubarakat ini nalika ngadeg sowan ziarah teng ngene wali tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah syahadatu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul wassalamu kan ada jadi sampean ngunjukke salam riyit lah nalika bentuk ngoten niku ora kok berarti sampean nalika hasil hajatan nalika sampean ndonga iku awi Mbak Wali niku mboten ning iku murni saking Gusti Allah lumantar nggih wali kutub sing sampean sebut najano nggih sing sampean ziarah ini ku pangkate uga seorang wali kutub mulane krana ngertine wong desa nggih wong Jawa niku Sultanul Auliya niku Abdul Qadir ya Abdul Qadir mawon mulane sekali tempo sampean nggih nalika digawe maca manakibe Syekh Hasan Ali Asyadili maca manakibe Syekh Muhammad Al-Hanafi itu nggih sekali tempo nggih jadi nek kula dilalah kula tau kabeh Wali Songo niki nggih tau kabeh dilalah tapi nggih jadi ternyata napa ketabarukane awak dhewe niku kecocokane awak dhewe niku makyai awak dhewe niku janjane karo sapa kan ngoten chemistry-ne kula jenengan karo sapa karena upami nggih kalih ya kali Imam Junaidi Pak sampeyan ora pate alim nggih kula jenengan kan gak pate alim nggih bahkan yo ora alim mancikan ngoten mung gek karo Syekh Muhammad Al-Hanafi lane asline wong manake pun nggih oleh mawon tapi jane gak ora-oran ngoten niku chemistry-ne kalih sapa jane kan bentuk prilakune kalih sapa nek sing ora patek duwe keluwian jane nek harus Abdul Qadir ora pas lah toh kenyataane wali-wali niku paji sing dibahas diceritake nggih tentang kemuliaan tentang karomah jadi umpamane bukan ziarah wali kang wis mati oleh bantuan utawa bisa ayo kajate iku saking Allah ana ing kekuasaane wali kutub kang kagungan kekuasaan ning wektu iku berarti ashabun naubah mulane jenengan nek ziarah yo aja lali hadra karo ashabun naubah lah ashabun naubah niku pemangku jabatan niku awit saking wali daerah sahibul balad terus wali ghaus dan seterusnya kata wali kutub iki paling bantuan marang kang ziarah iku miturut ukuran kedudukane wali yo kang diziarah jadi aksesnya dari wali sing sampean ziarah ini mungkin matur kalih wali kutub ashabun naubah mungkin nembe nyuwun kalih Gusti ya Allah mah sampean gak usah niku nek kubu sebelah kafir musyrik musyrik ya ben untal dhewe nek musyrik nggih ngoten mawon kenyataane kan ngoten krana napa mereka itu tidak pernah mempelajari apa yang namanya manakib
Nah saniki kan ngeten. Nalika umpamane sampean melu ngimani wong sing kandha nek ziarah kubur iku musyrik. Nggih. Gak adone. Iku kan kata mereka, wong saiki nalika sampean didoi dening Syekh Abdul Wahab Asy'arani wali kutub padha mawon Syekh Abdul Wahab Asy'arani niku. Tentang cerita-ceritane wali saking Imam Junaidi, Abdul Qadir Jailani. Syekh Abu Hasan al-Asy'ari, Syekh Abu Abbas al-Mursi, Syekh Ibrahim al-Matuli, Syekh Ibrahim ad-Dasuki, Syekh al-Khawasi. Sampai Syekh Muhammad Ar-Rifai, sampai Syekh Muhammad Al-Hanafi. Apa sampean luweh gundhuk kandhane wong-wong sing lagi urip sakniki niki? Sing ora ngerti tentang hadis asbabul wuruti kepiye, Quran asbabun nuzuli piye, ngertine Quran yo murni kok terjemah. Lah mulane kanggo mempetri nglanggengno nglestarekke napa ingkang dados ajarane wali-wali nggih dengan cara hal demikian ngeten iki. Nggih, najano nggih. Yo mek wong sithik ngeten iki biasa. Nggih. Bertani nggih pancen ngeten iki. Soalnya nek mboten ngeten iki agama gak bakal ilang, gak bakal kiamat. Nggih. Jandrane jagat pancen kudune kan kiamat. Ngeten lho. Mulane di antara kita nggih sing duweni tugas mangku jabatan tumrape kelangsungane agama tenggene satu daerah niku mesti tersiok-siok langkai kanggo mempertahankan terutama imaratul masjid. Yang ramai masjid, wala. Lho ngoten iku dalil yo demaki-demaki ngoten. Nggih. Dengan propaganda yang ada. Mane ngoten niku gak usah digatek-gateki sawak dhewean karo wong biyen-biyen. Nanya pendek gawe, yo leren ziarah pani. Ana kuburan, tahlilan. Ngoten mawon. Kala dawuh sapa badum samane ulama, dawe badul ulama. Al-mazhuru tawi kang den ziarah fil haid kena hakikate wa ya al-mazhur sifatu ku sifate wali lazawatu rabil rozat fa inna mustune zawat tabla iku rusak apa awak zawat wa tafnalan rusak apa zawat wa sifatu tawi sifate wali baqiyatun iku tetep badul ulama dawuh sakne ulama tarekah dawuh kang diziarah iku sejatine sifat-sifate wali ora zate ora kok awake. Nggih, nalika contoh kene daerah mriki kula yakin nggih tetep menghajen Mbah utamakin Mbah Ronggo, Mbah Mizan. Kadang-kadang paling Mbah Mizan. Paling setahun pisan gak mesti sampean. Nggih. Nek Mbah Ronggo kadang yo nek liwat sampean Pate Kayu nek pas eling. Dan nek Mbah utamakin ku paling-paling sampean tekane yo nek pas Taman Binador. Nggih. Tapi nggih boten napa-napa. Nggih. Lah nalika sampean ziarah niku ora kok ziarahi jasate Mbak Mutamakin itu mboten, tapi sifat kewaliane sing sampean ziarahi. Sifat utamane. Nggih. Amane kadang-kadang kula nanti ditangkoti bingung. Jare tabarukan. Pakane wali maksiat rek dia ziarah. Belalah. Nggih, ilmu pengawurane metu. Tapi yo bener. Nggih. Krana wong iku bakale nalika karena wong ku nalika ziarah iku krana ben eling mati. Dadi nalika pakane mong sing nakal nalika urip nggih iku ben eling anak-anake nek bapak masuk maune nakale sak karo-karuan nyatane ya mati dipendem ben eling ora melu ngoten nggih nek ziarah wali kan karuan mulane saran kula nalika ziarah nggih sebenarnya kayak kados kanca-kanca sucen mami nggih tapi kan iso wong sucen. Kanca dilem lah nggih. Ono riye, ono wong sucen. Nggih, ono wong sucen jare wong sucen. Sampeyan nalika ziarah teng ngene pane, teng ngene maratuwane, teng ngene mbae. Nggih sampeyan marani patoke. Nggih. Sampeyan maca Fatihah. Tapi balik mawon teng ngene tahlil teng ngene Mbah Pati, nggih tahlil teng mriku dirangkum mawon teng mriku. Tapi aja gak diwuku, aja gak diongak kubure. Kalau kron teng mriku ono wonten istilah ajbul danap teng kubur nih nongkrong teng mriku. Bane kadang-kadang disalahgunakno nggih bentuk membo tasawur nggih membo menggambarkan nek iku paham padahal iku jin krana napa teng mriku sih wonten
menungso asli nih sing manggon sing nongkrong ngrungokne silit balung silit padha. Ngoten. Lah mulane jenengan kubure bapake mbae diparani ning nalika tahlil nunut mawon kalih wali nih Gusti Allah. Enten. Nggih. Jadi sampeyan ulama tarekah dawuh kang diziarahi iku sejatine sifat-sifate waliullah ora date ora wae. Karena date wali ku wis rusak yen sifat-sifate iku tetep tapi satu dawuh melih nggih wonten ing ngandhaki nek jasate wali tetep utuh kabukten. Nggih, sing nembe-nembe mawon beliau Syekhina Maimun Zubair nalika ndelalah nggih kedoser jasad beliau masih utuh. Wa kana lan ono bisa iki tetep lawan Syekh Hanafi radhiyallahu an iddatu amrodin apa wilangane pira-pira penyakit kullu marodin kan utawi saben-saben penyakit minha kang tetep saking Syekh Yahudu iku bisa gembur apa penyakit aljibala ing pira-pira gunung minha iku tetep saking marot penyakit albalghamu tai balgham wal khar lan panas wal balgham lan balgham albari tukang adem pastama mongko kumpul indahu ana ing ngersane Syekh al atibau sapa pira-pira dokter wa lan padha ngucap sapa al atibba ngucape innan nisfa turi separo ala kang luhur kota hakama iku teman-teman ngoyot minhu saking Syekh apa al balgham al haru kang panas wan nisfu kang separo al asfalu kang ngisor kota hakama kang teman-teman ngoyot minhu saking separo al balgham apa balgham al bari tukang adem fa inda waina monggo lamun nambani ingsun al ingkang dhuwur wala ba monggo nglindi alaihi ngatasé al a'la al asfalu apa kang ngisor wa inda waina lan lamun nambani ingsun al asfala ingkang ngisor wala ba monggo nglindi alaihi ing ngatasé al asfal apa al a'la penyakit sing dhuwur faqala monggo dawuh sapa Syekh Al Hanafi Muhammad Al Hanafi lahum marang atibba khallu mbarake sira kabeh baine ing dalem antarané sing bainallahi lan ing dalem antarané Allah Ta'ala halim mulur Allah yaf'alu nindakake sapa Allah bi kelan ingsun ma ing perkara yuridu kang ngersake sapa Allah ing ma. Panjenengane Syekh Muhammad Al Hanafi iku kagungan penyakit sing macem-macem. Nggih. Cara wong sakniki niku diarani komplikasi. Kang siji-sijine penyakit iku bisa gembur gunung. Nggih, saking berate penyakit. Nah setengah saking penyakitnya yaiku balgham panas lan balgham adem. Nggih. Cara wong sakniki diare panas tis. Nggih. Tapi kan nek panas tis kan mu didemek panas rasane tis kan ngoten sing rasaki sing demek niku sing maras niku rasane didemek panas. Nah tapi nek Syekh Muhammad Al Hanafi penyakit niku nggih dideteksi karo para dokter. Nggih. Nggih. Iki wektu para dokter padha kumpul ngucap balgam panas wis ngoyot ana ing separo awak sing dhuwur. Balgam adem wis ngoyot ana ing separo kang ngisor iki piye? Yen kita tambani kang dhuwur balgam kang tertentu nguasani bagian kang dhuwur. Yen kita tambani kang ngisor balgam kang dhuwur tentu nguasani bagian kang ngisor. Akhire panjenengan Syekh Muhammad dawuh, sira kabeh supaya ngumbarake apa kang ana ing antarane Allah lan ingsun. Nggih, antarane Allah lan ingsun. Allah bakal ndakake apa kang dikersakake kanggo ingsun. Lani kula ngeten iki terus kemutan. Satu ketika nalika beliau Yai Solhan Gerah. Jane kan ngendikan kali kula, jane ya ora usah saya. Iku sing jarine sing nyadong kali, nggih. Nggih. Ning wong karepe wong seneng aku. Kepengine saya ben disasa. Aden. Jadi kula nggih kaget kok dibarno wong nek nek salah kok dibarno. Karena nuruti karepe senenge wong sing seneng, karepe wong sing seneng kalih beliau. Nggih. Sehingga masih akhire ora mari rusak. Nggih. Timbar. Wa qaumalan mukim sapa Syekh Hanafi radhiyallahu anhu bidzalikal maradi lamun grasa asinina ing dalem mangsa 7 taun mulaziman kalene tepi birasahu ing leme Syekh Muhammad Al Hanafi ma samia haling krungu ing Syekh
sapa ahadun wong suwiji yaqulu hale ngucap sapa syekh ing masami hale ora krungu ing syekh sapa ahadun wong suwiji yaqulu hale ngucap sapa syekh ing ucapan illa intu fiyai goyen to kapundhut sapa Syekh Muhammad Al-Hanafi rahimahullahu taala sanata sabaina ing dalam tahun sanata sabin ing dalam tahun itu warabaina lan 40 wa sama limiatin lan 80 ngatus ya bagana lan ana sapa Syekh ma'wujudi hadal balai ing dalam serta wujude iki bala dimi kang gedhe ya tawadhu iku wudu sapa Syekh li sholati krana salat qabla dukhulil waqti dalam sedurunge manjinge wektu bi khamsi durjin kelawan 5 derajat wates ya wal azkaru ta biro-biro zikir wal ahzab lan biro-biro hizib tutla iku den waca apa azkar lan ahzab awlah dalam kiwa tengene Syekh di kulli sholatin ing dalam saben-saben salat wala yusolli lan ora salat sapa sahil lama jamaatin angin ing dalam sertane berjamaah. Saya Muhammad Al-Hanafi gerah kang mengkono iku ana ing mangsa 7 taun. Nggih, panjenengane tansah ana ing pesariane. Ora ana kang tau krungu panjenengane nggih sambat. Aduh, niku mboten mawon, Mbak. Mboten apa meneh aduh. Nggih. Nggih. Iki iling-ilingan mawon tumrape awak dhewe. Nggih. Padahal wong loro niku nek ngguro kan enak nggih. Enak jenenge ngoten nggih. Wong wana apa wae panas itu. Padahal asline ya padha mawon, ngoten nggih mboten jenengan dok kuwi nggih ngoten. Nggih. Ketok nek ora wong liyane wong pilihan nggih meneng. Nggih. Ngrasake nyukuri napa ingkang dipun paringi dening Gusti Allah rupa bala. Nek pun ngoten niku sing wonten mboten bala. Nggih, tapi nikmat. Jadi kano sing krana keyakinan beliau itu pun mendarah daging. Kabeh sing diwehke dening Gusti Allah tumrape apa-apaan itu hanya nikmat. Ora ana perkara sing luwih elek. Niku mboten, tapi luwih bagus mulane. Tapi bentuk ngoten niku pensikapan nggih panjang berat betul. Jadi hingga akhirnya beliau kapundhut ana ing taun 847. Ana ing kahanan griyah kang gedene kaya ngoten niku. Panjenengan tansah wudu krana salat sedurunge manjing wektu kaot 5 derajat. Nggih. Jadi ora Allahu akbar lagi wudu mboten. Lah uga macam sedeng macam-macam dzikir lagi cip diwaca ana ing kiwa tengene. Ana ing saben-saben salat. Kula jenengan atus teng mriki nikiran kanthi kalian napa ingkang dados dikire Imam Jazuli. Ngono wae selapan dina nggih. Beliau Syekh Muhammad Al-Hanafi saben-saben salat. Panjenengane salat nggih, yen salat mesti berjamaah. Khatimatun nas'alullaha husnaha wa alam shawab. Al-Fatihah. Ya Arhamar Rahimin,